dino ya panas mon. Rumah sing endi ya? Ih. Sik, Loh. Kontrakan. Tulisannya kontrakan. Bangun. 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 Kindi kira anak uangnya. Langsung mlebu lah. Gondok. Gondok coy. Urip son lagi ketigan lintang tatatatata gemerlap cahaya sinare terang rasana tebu hidup gembiraan hidup mening juragan empang. Urip sun lagi ketiban lintang gemerlap cahaya sinare terang dasar nasib sun lagi kaperang ditemani neng juragan empang. Sik. Apa kayak suarane? Apa kucing yo? Tapi lek kucing apa iso buka lawang? Kok maling gian? Wah, maling ki. Weh, maling weh. Ambil hadap kowe. Udah pak, aku udah maling loh. Iya toh wong iki. Oh alah. Wis kene lugu pinar kene. Lah terus sampean kuwi sapa? Wong endi sampean ki? Aku Ali. Rumahku kal. Bagus Siti. Oke. Woh, pantes. Ono perlu apa sampean rene? Aku pesen micet, Pak. Micet. Saman ki apa wis wale urip? Cet kok dicampur karo mie. Kok cat dicampur karo mie iki piye to, Pak? Micet kuwi Panggawean apa ngono iku? Sampean kuwi di sekolahne dudu kanggo nglakoni pakaryan ngono. Astagfirullah. Bocah kok ra duwe adab. Mlebu omahe wong ora uluk salam. Omong karo sing luwih tuwa ora nganggo basa. Arek nglakoni bareng ra genah pisan. ya ora to lah, Pak. Gendeng opi yo wong kene ndak terusane anak kontrakan ya golek kontrakan to jelas e. Wong ngono. Ya wis sampean delok dhisik kontrakane. Sik to, jenengan iki lho sinten? Aku Joko. Asli wong kene. Wis tak tinggal dhisik ya. Anu Mas. Aku pesen pisan yo. Nyapa iki? Libur-libur. Yang masuk wong. Mlaku-mlaku ayo. Mlaku-mlaku desa. Loh, mau ngendi kok ora tau tumon. Loh, lah iya. Mau ngendi aku ora tau tumon ya. Mancing kan? Parane.
Mas, timbang sang-sang rene lho melu mancing iwake akeh. Celuk iki. Oke, Mas. Enak banget. Ning kene lho, lungguh-lungguh ning kene lho. Mancing-mancingnya ya. Iya. Gas sih yo. Aduh. Aku kok ora tau ro sampean anyaran ya. Oh, Mas aku Mas Pindan bikin. Beda di paman di, Mas. Aku kok Mas, bagus itu. Wah, bagus Siti to. Awakmu ning kene tuku omah apa ngontrak? Aku ning kene ngontrak Mas men. Mek ngontrak. Ngontrak ning ndi, Mas? Oh, tetike Pak Joko. Sampeyan jenenge sapa, Mas? Aku Ali Mas. Nah, sampean nih tak teri sapa ya jenenge? Jenengku Anton. Nek sing mancing iki jenenge Togok. Nek sing nyita itu iki jenenge Budi. Mas salam kenal yo. Aku tak Yo. lanjut sik yo, yo. Oke. Yo wis Mas, ku nekno Yo, sun. Hati-hati, Mas. Yo. Perane, ndak iso mancing yo, oke? Ya, enggak apa-apa. Oh, tadi. Kula Muhammad Farun Nabil Agusta, kelas kalih welas DPIB kalih, nomor absen 3 doso setunggal. Kulo langgeng Dedi Karim. Kelas kulo kelas kali welas DPB kali. Absen kulo 16. Wis laleke